Lagi ngopo, Mas? Ngono ya. Nggih. Oh, sik delok semprote, Mas. Iki umbro. Gane umbro. Nggih, umbro. Ora kuat tuku ya, Mas sampean. 4 juta iki. Gawe dhewe lho. Gawe dhewe. Semprote umbro. Ya, Mas, luru rasa, Mas. Luru rasa. Nggih. Lek rasa, Mbak. Tahu iki, Mas. Tahu. Iki tinggi apa ta, Mas? Tahu. Dhewe Pak iki bose. Dhewe. Dhewe iki. Ora iso ngebur, Pak. Ngel. Masa kita ngene, kalau enggak sandal jane. Gawe dhewe. Ah, dhewe lho. Wis enggak sandal dhewe. Lho, sing duwe truk kilo. Rotokan. Dhewe. Dewe, tuku ora kuat. Lah, nek kene matamu ra nyawa le. Amin. Keduse ra gua jane ra kuat tuku harkis apa ora kuat gawe harkis? Ra kuat gawe harkis, Pak. Beh. Urung gawe dhewe. Kali ki alat kita triplek. Ngono jarene nyambut gawe lunggah-lungguh nang kantin. Nggih. Terke kancane iki. Barang-barang gawe dhewe. Ah, tuku pen ora kuat ah, duwite larang ah. Lah piye gawe dhewe? Arek gawe duwe dhewe cekel polisi kemudian. Lah saiki 14 juta tukone pen wis satrek penan. Carane ngono aku ndak kuat.